Lan sira ngerti ya yen pitulunge Allah iku tansah barengi ing burine sabar. Pitulungan kuwi nek wis bar nglakoni sabar. Sabar kuwi berarti nyabari kesulitan, nyabari kesusahan, ora gek ngono ki. Entuk pitulungane Gusti Allah. Lan sira ngerti ya yen jembare ati tansah barengi ing burine susahe ati. Nah awake dhewe kepengin nek awake dhewe niku kok duwe ati jembar niku kudu digembleng kesusahan. Wong nek gak tau duwe susah kuwi ora iso duwe ati jembar. Jembare ati iki gemblengane bar susah. Bener. Jadi nek diparingi susah berarti kuwi perjalanane menuju jembare ati. Jembar ati ya kuwi engke sabar ngono mau. Lan sira ngerti ya yen gampang iku tansah barengi ing burine angel. Wong jenenge gampang kuwi kudu nglakoni angel dhisik. Nggih ta? Nggih. Lho ngaji iki lho nggih krungu pisane piye milihne rono. Angel gak? Angel. Lha kok nek wis iso lagi gempang nggih ta? Nah ngono kuwi. Lah wong pernah nglakoni angel kok kepengin gampang ya ora mungkin to. Nah, jadi makane sing jenenge ilmu angel nek rong ketemu nek wis ketemu jebule gampang gak mikir. Maca Fatihah gak mikir. Ngantek sing dipikir liyane. Kaya salat iki maca Fatihah gak mikir Fatihah. Ora mikir Gusti Allah sing dipikir liyane. Sangka apale. Nek aku ngapal gak mikire yo pituk sing pikir kuwi bareng wis apal malah dilalekno. Wis gak mikir aku. Apa wis apil. Bare cara ki wis kulino liwat lawang ngarep to. Mereme iso metu e. Sapa budi liwate. Nah iki apal.